Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana anggit pasal sewiji. Sifate fasal fit tayamumi kang tetep ing dalem nerangaken tayamum. Walahu lan iku tetep kaduwe tayamum. Walahu lan iku tetep kaduwe tayamum asbabun utawi pira-pira sebab. Wasurutun lan pira-pira syarat. Wa furudun lan pira-pira fardu. Wa sunanun lan pira-pira sunat. Wa mubtilatun lan pira-pira perkara kang batalaken. Lah sebab-sebab tayamum apa fa asbabuhu mangka utawi pira-pira sebabe tayamum iku salah satun ana telu. Fakdul ma'i suwiji kesepen banyu tegese ora ana banyu. Fakdul ma'i suwiji nomor siji al awalu iku fakdul ma'i. Fakdul ma'i suwiji kesepen banyu. Wal marodu lan mriyang sing nemen. Tegese tatkala wong kuwi mau berwudu nganggo banyu kok dadi sebabe boleh meriang dadi tambah nemen utawa bahkan bisa menyebabkan maring kematian tatkala nganggo banyu, maka orang tersebut sebaike nganggone tayamum. Wal ikhtiyaju lan butuh ilaihi maring banyu lingat si hayawanin krana ngelake pira-pira hewan muhtaramin kang den mulyakaken. Yana banyu sending-ending tapi duwe ingon-ingon kebo sapi, ayam, entuk apa kewan sing termasuk dimulyakan. Nek kewane asu ingon-ingone ya ora kudu dinumi. Tegese kewan sing membutuhkan maring banyu tersebut nek nggo wudu engko kewane ora padha nginum, maka wong kon tayamum banyune digunakan untuk nginumi hewan sing padha ngelaken. Mulane lingat si hayawanin. Wal ikhtiyaju lan butuh ilahi maring banyu, ule butuh maring banyu krana nggo ngapa lingat si hayawanin krana ngelake hayawan kewane ora padha nginum muhtaramin kang den mulyakaken. Hewan sing dimulyakaken ya kaya iki kewan kebo sapi wedhus ayam lan sapanunggalane. Tapi nek ingone asu senajan kencoten ora mergane asu kaya nang kitab Supinah termasuk ghairul muhtaram, celeng, kewan sing ora dimulyakaken. Wasurutuhu tai pira-pira syarate tayamum. Wasurutuhu utawi pira-pira syarate tayamum iku ngasaratun ana 10. Nek miki sebab-sebabe ana telung hal. Sebabnya ana telu lan nek syarate ana 10. Wasurutuhu tai pira-pira syarate tayamum iku ngasaratun ana 10.
Rupane 10 apa bae ayakuna suwiji yen to ana apa tayamum ana iku biturobin kelawan nganggo lebu. Lebu tegese lemah sing lembut kaya deneng glepung. Biturobin kelawan nganggo lebu. Wa ayakuna lan yen to ana apa lebune ana iku tahiron lebu kang suci. Ana iku tahiron lebu kang suci tegese nggolet lebu milih lebu sing metu bleduke kaya glepung banjur bledug tersebut lebu tersebut suci ora campur karo tembelek remuk utawa campur karo bangsaning glepung ora campur karo pas apa jenengane kae mau rabuk. Senajan rabuk kuwi mau suci tapi tatkala nggo gawe tayamum bledugeng rabuk ora dadi. Wa alayakuna lan yen to ora ana apa lebune orane iku mustakmalan lebu kang wis ginawe tayamum tegese bledug tersebut debu tersebut bukan lebihan daripada tayamum. Dadi pamanane wong tayamum bledug wis diler nang ngaring wadah tangan disugaken banjur kan gupak lebu dikepretaken lah kok bledug sing bekas nang tangan dhewe kan diwadahi maning dikumpulaken kanggo tayamum ora kena mergane bledug sing wis mikir tepek tangan dikirabaken dikumpulaken jenenge bleduge ta debune wis mustakmal. Wa alayu khalitahu lan yen to ora nyampuri ing lebu ing turab apa dakikun glepung. Apa dakikun glepung wa nahwuhu lan sepadane glepung. Sepadane glepung ya kaya remukan rabuk tawa liya-liyane. Wa ayaksidahu lan yen to nejo sapa si wong ing tayamum. Wa ayaksidahu lan yen to nejo sapa si wong ing tayamum nang ati ada tujuan bertayamum ora ngukur tayamum dikerjakan tapi nang ati ora ana maksud tayamum. Wa ayam sahalan yen to ngusap sapa wong wajhahu ing raine wong wayadaihi lan tangan lorone wong bidor bataini kelawan rong usapan. Beda karo wudu. Nek wudu sunate ping telung wasuan telung usapan. Lah nek tayamum cuman 2 kali. Praktek berarti miki lebu pamanes golek lebu sing nggo tayamum tangan ditemplekaken banjur kon tahfiful hubar tegese debu sing nemplek nang tangan sing ditemplekaken kon dikirabaken bar dikirabaken terus diusapaken rai karo niat nawaitu tayammuma listibahatis shalah. Nawaitu niat sapa ingsun at-tayammum ing tayamum listibahatis sholati krana amrih nglakoni wenange salat tegese tayamum sebagian apa kuwi mau daripada gantine wudu cuman beda nek wudu 1 kali wudu bisa digunakan untuk berbagai macam kegiatan sing memang membutuhkan wudu tapi nek tayamum kuwi mau 1 kali salat fardu hanya bisa gunakan tapi nek ngibadah liyane isih kena dadi pamane miki tayamum wis nggo salat zuhur bar salat zuhur nglakoni salat sunat kena tapi nek engko kapan manjing waktu ngasar kok urung batala ora kena nggo nglakoni salat ngasar karena pas 1 salat fardu harus pakai 1 tayamum. Beda karo
wudu. Nek wudu sedina sewengi kok ora batal nggo sembayang apa bae pun kena mbok nggo sembayang fardu ping 5 tambah sunat ngasekan beratus-ratus rakaat kena bae. Tapi nek tayamum satu kali fardu satu kali tayamum. Tapi nek nggo liyane bar nglakoni fardu kok nggo ngibadah sunat liyane sing memerlukan kaya dene wudu ya kena, tapi nek sing fardu harus nganggo tayamum maning. Wa aya bismillahirrahmanirrahim. Wa ayam sahalan yen ta ngusap sapa wong wajahu ing raine wong wayadahi lan tangan lorone wong bidor bataini kelawan rong usapan. Lah miki wis diusapaken tangan kok apa ngasup rai berarti bar kuwe terus tangane nemplek maning. Miki wis ngusap rai karo niat ingsun tayamum krana amrih nglakoni kafardhonane salat utawa krana amrih nglakoni salat tangane templekaken maning maring lebune dikirabaken maning berarti lebu sing nang tangan rogol. Bal rogol baru ngusap tangan loro. Carane tangan tengen disit ki miki sing kiwe mlumah templekaken dhuwure. Templekaken dhuwure ki sing diusapaken ngene, tarik jempol urung ngusap, nggo malik engko nggo ngusap dhuwure jempol. Lah iki berarti sing kene kan urung ngusap, ganti nggo tangan kiwa plek tarik mengene jempol dingeh terus nggo ngusap jempol. Kuwi prakteke tayamum. Lah tayamum ukur anane ngusap rai karo ngusap tangan loro, ora nana ngusap sikil kaya dene wudu ora. Baik tayamum nggo gantine wudu utawa tayamum gantine adus. Adus pun kena diganti tayamum kaya dene kisah nang nggone kitab-kitab hadis sijining wektu ana sahabat kuwi mau nembe ngumpuli bojone. Tapi waktu kuwi ora ana banyu, dheweke banjur tayamum. Tayamum takon karo Kanjeng Nabi, tayamum kon tayamum gantine adus. Keri-keri wong pedae pengertiane sahabat kuwi urung tau ngerti prakteke tayamum. Pedae tayamum gantine adus, dheweke guling-guling nang dhuwur lebu. Banjur guling nurut matur karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi aku li tayamum kuwi mau ganti adus guling-guling nang lebu. Jabane Kanjeng Nabi salah. Tayamum baik gantine wudu utawa adus prakteke pada ya kuwi mau ukur ngusap tangan loro, lan ngusap rai banjur ngusap tangan loro. Wis prakteke iki. Wa ayazilalan yen to ngilangi sapa wong. Wa ayu zilalan yen to ngilangi sapa wong annajasata ing pira-pira najis awalan ing dalem kawitane tegese tatkala anggota badane kenang najis terutama sing ditayamumi kuwi mau kon diresaki dhisit. Wa ayu zilan yen to ngilangi sapa wong annajasata ing pira-pira najis awalan ing dalem kawitane tayamum. Wa aya cetahidalan yen to nemen-nemeni sapa wong fil qiblati ing dalem madhep kiblat tegese padebaen disunataken madhep kiblat kaya dening wudu. Wa aya kunalan yen to ana apa at-tayamumu tayamume ana iku badha dukhulil waqti ing dalem sakwuse manjing wektu. Beda karo wudu. Nek wudu urung manjing wektu wudu jam 10 tekan zuhur kaya urung batal kena nggo salat zuhur. Tapi nek tayamum ora begitu manjing wektune zuhur nembe tayamum nggo nglakoni salat zuhur. Ora kena engko jam 10 tayamum urung zuhur banjur ngenteni tekan zuhur kok urung batal, urung dadi mergane termasuk syarat. Syarate tayamum ayakuna at-tayamum ba'da dukhulil waqti sawise manjing waktu masing-masing salate. Mulane satu kali salat, satu kali tayamum. Wa ayatayamama lan yen to tayamum sapa wong likulli faridatin
kaduwe saben-saben salat fardu, tegese satu kali tayamum, satu kali fardu. Likuli faridatin kaduwe saben-saben